Truk oleng cil. Truk oleng. Truk oleng cil. Oleng cil. Oh no. Truk oleng cil. Banter-banter sih, ya kan? Kecil, delok iki kecil. Kecil, kene truk kecil. Truk oleng. Yo ora iso oleng iki. Iki gak iso oleng. Yo cil yo. Ora iso oleng iki. Iki lho iso iki. Iki lho iso oleng. Truk oleng cil. Kecil. Truk oleng cil. Di cil mainane cil, truk oleng cil. Oke, itu truk oleng.